piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah apa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Mau jarane kaya menang to. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni ya. Dapurme kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni piye ora cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele karo piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok apa ya, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Maturake sembahku Katuro. Kresna kakangku. Ora Kudara iya. Aku maturake sembahku Katuro. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku piye? Yen piranganing para raja, para nerpati ingkang padha rawuh titikel gansak mangke, mudune para nayaka Punggawa munggahe Yayi Prabu Darmakusuma. Ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging kok Dimas Werkudara ngaturake sembah kelawan pun Kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa. Aja lara atimu lan aja gelo rasamu. Sebab apa? Yen pancen aku darbe keluputanku apa? Yen pancen aku darbe salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawaning ati. Ning tuduhna salahku nggo napa? Luputku nggo ngendi? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajroning menapa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang, nanging ngerti yo. Wong sak jagat iki padha pirsa yen Siadi iku ora nate nyembah marang sapa wae, Siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti Siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi ana bab ingkang ora prayoga ing tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbanganipun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandhang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing Siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestuning pun Kakang wae tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mangestanana karo bocah enom ora bakal dayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mangestoni karo Werkudara. Oh ngono ya, pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengkono, ora ketang sesak rasaku lan tida-tida menipun Kakang bakal nampa sembahing Siadi.
Sembahmu tak tampa nadyan ora kanthi lega legawaning ati pangestuku tampanana Werkudara. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Kusike kok pangestu kok kapan-kapan dijupuki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Iki mung yen dereng wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesti lho dadak mbok perceka. Werkudara ngaturake sembah kanthi lahir batin mesti dadak mbok ubeng-ubengke nganggo rembugmu. Mula tampanen ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndamal ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggalingipun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulya ento nganti ora gojek karo Siadi, rasane kok kaya godhang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega legawaning ati pangestuku tampanana. Wah, ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno gun melenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang Praja Ngamarta. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur bule kakangku. Wah, bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katura bule kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah pungsal wangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak. Dipun jarak kados pundi? Lho, Siadi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandraga kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi, Jaladara, Anamba Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule kuwi sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye akeh semene. Werkudara ngaturke sembah kanggo Baladewa ya ora ya kena, kok nganggo bule. Oh, lah Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to, Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Asmaning Koko Prabu ki pirang-pirang? Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi, Jaladara, Anamba Krasana kuwi asmaning Koko Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Merga bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura. Yen Siadi nyebut bule iki tegese Siadi ngino marang Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balenana ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bule. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kowe aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Merga sing menehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip nang alam padang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung satrema urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip nang alam padang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Siadi. Werkudara. Nggih. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kok lenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhang raket Arata Kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumraping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yayi. Nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ingkang tanpa pepindhang
Hembalipun kados dene kejugugan wukir sari kelepaning samudra madu namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kula mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati. Krana pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mangsa kala ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumunten badhe tedhak tetinju dhateng Praja Indrawati. Kaicalma jigo kelawan Pekiwuk Durgama Sangga Runggi Ndrawati karangku kados dening Amarta Yai Prabu Darmaji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening ingkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggawi gatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Amarta menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Kaka Prabu kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang rayi Ngamarta Kaka Prabu Ndrawati. Yayi wonten timbalaning adawu wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun Kaka Indrawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap ing angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun Kaka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nandhang pepeteng. Mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng botripotipun ing Raka Indrawati. Mila Yayi, wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang Praja Indrawati. Yayi menggo suraos kados pundi dene mekaten miyosing pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu ngamuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kaka Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Kaka Prabu. Yayi nun sewu wali-wali menapa mugi andados ing kawuningan bilih sampun wonten tigang candra tenggal gandika dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi melaking Jawata. Negari Ndrawati nados nampi pagebluk kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapralaya mongko sampun madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngarawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi sare nalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wau ingkang Raka nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati mamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Yayi nggih Yayi mboten marep-arep bawisan dhateng aturipun Yai Kresna menika babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanjinjing Yai Prabu Ndrawati sampun kewareng rawuh wonten negari Mandura sarwi tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna suman dhateng negari Mandura niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Ndrawati ngunjuk paduka Yai Prabu Samyaji. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ategesan kawisipun Ngamarta Ndrawati menika kali-kali ing ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Yai Kresna kula matur kersa paduka Yai Prabu wonten suka liraning penggali paduka Yai Prabu kepareng lamari ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada sakmangke menawi badhe dipun aturaken dening Yai Prabu Ndrawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus lima sada. Kaka Prabu kasinggihan mekaten namung semantena kula badhe tetarusan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula sekawan
Jer nyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun. Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung, njegur segara aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana waliyaning praja ing Mak Dwarawati, aku sagu. Semanten ugi kula Koko Prabu. Najan bebasanipun manjing tumangan, kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waliyaning praja ing Dwarawati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak. Wonten dados sarana waliyaning praja ing Dwarawati. Semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinados sarana waliyaning praja ing Dwarawati, Koko Prabu. Koko Prabu. Ingkang mekaten mugia kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kiran pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi, pari-pari menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi ingkang raka ing Ndrawati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kasinggihan mekaten wondene bad pigunanipun menapa wanter sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta didemadaning Pasiwara Agung nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndrawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dadosaken legek tyasing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangga wardu kanyut ujar waganten wardu jar mangerca minangka drung abang idra-dra manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mrika sebab namuk apa to kang dari darunane ora numacan ora gajah meja saka wandilan kejawi namung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya Lurah Petruk Kanthong Bolong sumawana Lurah Bagong Nerpepeh pindha sata matarangan agarya cingak kang samya mulat mawon mlaing para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan minggir dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang ngrayi Koko Prabu jagat pasaning Bathara Wayah jagat kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa Petruk menika panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedhi andangu dhateng sawanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggaken. Petruk Kanthong Bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha raja sapraptanira Panakawan Petruk Kanthong Bolong. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan kula menika namung batur mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunju iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuning Sun Tampanana kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan amawakana kabagyaning gesang kula Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula ngabyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk Kanthong Bolong padha raja sapraptamu
Pangestunipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripih. Ponokawan Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Ndrawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampan ana ya Ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripih ndayaning kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikompatu ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjungamu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalindra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak saben dina tak tutke. Wong dhek tak ajak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Wis, ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis. Ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun iki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iso ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gaglak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Pedro, Dalem, selamat. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, selamat kamu. Panjenengan Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane ra ketok nek cedhak ta, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo awake dhewe selamat Gong, selamat ora dadak Bagong.
sak tekamu tanpa kanyono-nyono kowe padha slamet niring sambikala ora aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik wae sik kok. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik terus Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar mun jatuh sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma lepat diagung pangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira, lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kaliyan kasunyatan menika boten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun mlampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok bola wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus krekel-krekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang.
Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing ateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nek ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi-ndi wis ora ana katentreman, nek ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh. Remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak iki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para penung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono. Ning negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa Pak? Tru. Kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ning kutha Gala Karangpradesan, nadyan ning Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa pekambang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinembun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar kepareng sinuwun Prabu sak kadang kadehan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah. Pranatacarane sapa ya? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi
ini bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun, gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake pabiya aja saka bapakmu ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Matur sembah nuwun. Lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ta. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Jati Jatemah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinten Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinten Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lha nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klimasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klimasada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Klimasada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinten Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Kisru Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinten Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk.
Iya Petro. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titijing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi nglangkung prayogi mangke mendak boten sae kedatosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep sira Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran sekrutane bawana iblis lanat. Petro. Petro Kandapala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersani Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngiyas karo Ratu Ndrawati. Kowe ngiyas karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki aming sanjangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat iki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi ayo waneni ya. Ya mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya krek Gede Mangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani, aku wani, anggere kira wani, aku ora wani, aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere ketibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndrawati yo apik, diwenehke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe.
ora waton ngegas. Akene iku nang getaki wong men digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara. Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndrawati iki sapa? Lho. Yai Prabu Sinun Prabu Ndrawati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah ngertos. Lah kok wani ngomongane ya Prabu Ndrawati. Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe nguneke Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Ndrawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjalmane musuh kedung Dresa dijajaki. Atrine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Yai Prabu Ndrawati ki panjalmane musuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur ngaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok yo ora entuk, dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk Subriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Rawatane somong kowe. Ya, Tru. Kakangku insinyur ya, Tru. Ora kok, ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Nang pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ne Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantul Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun ayangan ki bapakmu sing goragat cengele. Sing muni ngono wae. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Tru, minggir. Mundur. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ha ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye? Mang baleni. Sampean ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin
dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama, ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur meh kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Oh, kae do keplok apa ya, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu biyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Swarawar dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong, sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Ngre bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep apa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosoran gedhe cengele, Tru. Oh iya. Sak kulino nek omong iso karo terus gedhe ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menurut cengel aja ndas. Nandas edan aku ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong. Rawe-rawe katat. Tru. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku kok piye kuwi? Aku wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki bukan apa iki?
Iki bukan kok genti-genten ki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit dene mbok ngerti kok? Menang ya pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit dene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Lima Soto. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang mengko lho kanane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Lha tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosine wis tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengan kali kula niku bose juragane nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora-ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo, lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petruk ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margalayu. Ayo, nek dipapane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih
napa sing pun ditindakake Bapak? Kali mang penggali labuhane Sinundrawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Pareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Lha nyun pamit nggih. Iya, sing ati-ati. Lha nyun pamit to. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati, Pak. Iya, Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak, ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak salah kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi, Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun mandra iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyun pamit sinu. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Iya, sing ati-ati. Ndara nyun pamit. Iya, sing ati-ati. Ndara kula nyun pamit. Iya, sing ati-ati, Bang. Wah, nyun pamit nyun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, mbuh, ya. ya etahe dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok runtak ke idik. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong kirang ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun pulasana dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumpiring jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Rumangsa ewuhaya penggalihing pun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep Kakangku bakal maringake kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna Darbiyatur apa? Mboten nami arep-arep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepala saestu. Werkudara, nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang.
gandeng iki wanci bedhug munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik ing mengkono bubarna kang padha sibu jenengipun Kakang kundur ngedaton yo ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryawerkudara ki sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek arep kae pepundhen arep kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki Gong kok wedi apa Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa Ndara Gargaca Ndara Antarja Ndara Antasena dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura piye jajari nek kaya ngono kuwi mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja Ndara Gargaca Ndara Antasena monggo kuwi pepundhene awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa ngene terus saiki nek mitrataku lho ha nek mitrataku saiki ngene wae terus piye karepmu bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males ha iya terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing benere awake dhewe belani bapak wis ngono wae sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi anak-anak kemarin sore to ha iya anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja Antasena karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye nek kira-kira nyekel karo awake dhewe wani rasa sumelang oh iya apa jan nek nganti awake dhewe mati wong urip iso dinteni apa aku tak takon hah wong urip semene akeh iki mung do antri modal asline ngono kuwi tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat mati urip ora gumantung karo Ndara Gargaca Ndara Antarja Ndara Antasena ning mati urip gumantung karo sing gawe urip ha ta ha isa kowe musuh Ndara Gargaca Ndara Antarja Ndara Antasena kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng ning ketoke kok ora mungkin ya kok